pengedokan waktu cilik pengasahan wong uripan jalok nakal wong uripan jalok nakal wong nakal malas salawat lawas jaman salang jaman wong uripan jalok nakal wong nakal malas Dewa Sang Yang Widiwasa. Ison Dewi Lokawati kelawan ngucap syukur ning Sang Yang Widiwasa penguasa alam semesta ning seminggu-minggu kian ngerasakaken pikiran isun Dewi Lokawati lagi blenak pikir korban perasaan jaring basan sing saestune direson Dewi Lokawati tepung jodoh bebarengan kelawan Kang Mas Prabu Lokajaya asalison sing kahyang sebenarnya pengen tur baturun ke bawah inilah nih mas selamat bosan teh jewek sarami gai gai ananing loka jajar ananing sawi jineng alam fana yaiku ning bumi tapi sungguh ora desa prolan kontra sawijin yang permasalahan-permasalahan selalu teka sewu ngarep sewu nggur ujian demi masalah salam kangen kangge Bapak Jenny sama RT Dharma sakinya Sandra terus teka ananing adepane sun Dewi Lokawati kelawan Kang Mas Prabu Lokajaya
kaya-kayane perasaan isun melu timbul blena. Jare ka senenge sing dadi suami, uga senenge isun kang dadi keluarga. Memang blena ke urip ananing alam ban. Mama RT Sandra Minangkane, Mama RT Dharma Dewe. Apa maning yen wis ngrongokaken keluh kesah sawijining penghuni kang ananing bumi. Makhluk-makhluk bumi, terutama manusia, kang saat saiki selalu beda pendapat atau selisih paham terus-terusan. Ya Dewa Sang Yang Widiwasa, mamerti Dharma Minangkane sareng. Sandram dewe Mama Lura, Mama Oli, sarang Mama Raksa Bumine, Mama Kura Judin, Mama Kura Judin, sarang Ibo Kura Tine. Apakah kaya dene suami nisun kang Mas Prabu Bumi Loka orang rasakaken keluh kesahe setiap makhluk kang ananing marcapada padanya lakaken kang sebagai pemimpin ananing loka jajar ning lebakian isun Dewi Lokawati kudu turut andil melu bisa kanggo nenangaken pemikiran uga kanggo nenangaken bangsane bangsane manusa tulika berantemen manusa iya beda lawan semaune ari mau mah ning bumiku yen bae wayah ning lebar tandur tandur tebar kudu anak sesajene ana syarat-syarate ana suguane ana pring kuning ana godong andong ana godong jarak ana liwet ana petek ke sambel bakal ana dadaran dong nah bre ditandur mau wini sasuwise dhuwur ning pojok maning gawa sedekah liwet acarane je tandur. Nah sawise tandur wis abang cukule wis bagus. Waya panen pada mapak sri acara desa kadang ruat desa ruat bumi suguane langka maning pajakono hasil bumi iya. Segala macem ana buah-buahan ana kacang-kacangan palawija kabeh bae acarane kesyukuran ruat bumi sedekah bumi ari wong bumiku genahe ning segala-galane ganden polah gawe ning tani iya. Menggawene ya ning bumi oh bener
menusa bebuang segala macem ning baguse atawa ning blesake ning bumi. Iya, pating tebu. Tapi jaman sekian langka, Den. Iya, iya. Langka acara adat, acara sesajen, acara ki syarat-syaratku unjung-unjungan. Unjung-unjungan. Yen mah sing dadi isun iki ngrasakaken bingung. Ning bangsa neng manusak pikirannya wis pada ngali. Ngali ya kaya pengen. Pada ngali Den. Mulanya sing gawe resah ya. Kaya dene satuan-satuan ki. Ya satuan. Pada nganglu. Nganglu kongelah. Padalah kampane. Ada iya. Mulanya ngesemono. Sing dadi blenake ning isun kang sebagai pimpinan kang ana ning loka jajar. Asale kising tayangan kini Den kita. Kaya penggambang ngali maning kawin maning. Ada teku manusia mah wateke kayang konon beli cukup siji iya. Beli cukup loro loro artinya kah rumah tangga ki yen bae pengen ewi siji kecumponan pengennya loro loro wis loro kecumponan pengennya telu kadang-kadang lah modal patungan jelas-jelas gandet wis duwe sepede iya. Pengen duwe motor motor wis duwe motor pengen duwe mobil, mobil. Wis duwe mobil pengen duwe kapal. Kapal wis duwe kapal pengen duwe katil Mas kono dikit bukan deh kita nih masih durung duwe putu Bu bae yen mah den kanggo ngormati sembari ngelipur ati lan pikiran timbule aja digawe pusing, pusing. Ari wong pusing koda dine lara gering ari wong lara dalane loro yen ora waras ya ya ku nanjangi iya aja sampe aja sampe yen makanggo ngormati para panitia unjungan buyut jabang bayi atawa unjungan Mbah Buyut Siti Mulya muga diupain berkah anak putune ning Gusti Kang Maha Kuasa jeh konon amin. Iya uga kanggo Mama Kuhu sing duwe wilayah, Mama Lurah, Mama Ulis, Mama Pak RT nek keding, Pak RW, Bapak Kunci terutama. Bapak Kunci terutama Bapak Kunci. Iya. Sing duwe buyut jabang bayi atawa buyut Siti Mulya. Ajak lalen berkah lan barokah kanggo. Ajak lalen. Sapa? Bos Prabu Erlangga. Bos Prabu Erlangga. Pengen diceluk, Ce. Iya ning. Wis ngurupi. Tanah. Ih, ngarepku. Bapak itu kok. Yus ngurupi Bapak Tarja kok. Bapak Tarja. Ngurupi itu Tarja. Kanggo Mimi Haji Keding. Wong sing paling gembleng dewek, paling Adang. Sabar dewek. Kon bayar Pak Bapak Tarja kok. Pasti kuningan jam telu bayar. Iya, wis ngurupi nih kan. Awas kerucuk-kerucuk pun. Kanggo ngormati maning. Fan-fan Prabu Erlangga. Iya. Langka maning Mama Haji Udin. Mama Lala Papai Syafa. Bunda Kiki bareng kanggo Mama Mimi Ajit sing duwe bojong Curug bareng Mimi kembare keding mamae kembar beli ketinggalan moga sehat selalu yana kanggo ngormati Bapak panitia uga kanggo Mbah Kuncine keding moga berkah lan barokah kabeh baik ini gini tukang nano-nano ugal-ugalan bayi dingina mudun kula manang mudun gawa kardus ya Den ya iya ugal-ugalan bayi dingin kanggo ngormati sing duwe Prabu Erlangga kanggo Mimi Hajah Idaye Keding sing paling gembleng dewe wong paling sabar dewe kanggo Bapak Ibnu Bunda Kiki sayang kangge mamaku mimiku kanggo Mimi Hajah Ida sayang kanggo Prabu Erang thank you.
beneran ceng empty kawan bengi kedung Bapak Tarja saya pegat bisa sampean untuk tamaki mulan rimang pegat wis lagi kudu balen mani angker kaya sing
Joko. Dilali-lali angger ora bisa lali, dililipur angger ora bisa kelipur. Iya ya, Bu. Tetep bae perasaan blenak pamikiran ruwet. Ora bisa dan obati kelawan sawijining apa bae. Aduh, Kang Mas Prabu Bumi Loka. Mengkenen temen uripe wis masing kahyangan mudun ning bumi jar dewek mah arepan ki kahuripane beda ngono. Malah akeh persoalan, akeh masalah. Dimas, suamimu Bumi Loka muncul sing negeri Loka Jajar. Aku nemoni sang istri saking kahyangan. Muntur-muntur suarane. Mangga Kang Mas Prabu. Punten Kang Mas Prabu Bumi Loka. Esun minangka garwan panjenengan nyuwun anggunging pangapura bilih kula salah dumateng panjenengan Kang Mas Prabu. Bopo Mas garwaning sikakang. Nggih kula. Ana paribasa. Sikakang anduweni garwa. Kunku garwa sing paling setia. Sekalipun sejen tempate garwaku Lokawati campur lawan pengestu sang Raja Dewa ya iku mudun saking kahyangan mungkin ana gara-gara kang tuliba maring dirine paman mangga mangga sepuh ana paribasa sekul tinanjung toya sesireting Bramasta
Nggih. Sedurunge sampeyan tak sanggara mak, gubuk sampeyan aku Parisa. Katuran paman. Matur kesuwun, Gusti, matur kesuwun. Sederenge kula panjang lebar ngendika dumateng panjenengan. Mugia ditampi salam hormate kula kelawan sedaya kabeh bala putra kayangan. Sedaya daya. Mangga wonten kapriyogian kang kados punapa. Kula siap kanggo menerima wejanganipun panjenengan sareh ning kabeh pasukan-pasukan sampun kempal dateng suanipun panjenengan. Atiku rasa bertanya-tanya. Nyawang garwaku Lokawati Alhiki tak sawang maring pancaindraku. Banyu mata kumacakan urate mengadu-adu semuanya anggeget wajah. Dimas, ana laporan apa? Kula dalem Kang Mas Prabu Bumiloka. Nyuwun agunging pangapunten Kang Mas Prabu. Sedherenge kula ngobrol kang luwih lanjut dumateng panjenengan. Oh, iya. Ingser krihin Kang Mas. Mingser ya. Nggih, leres. Andweni hunek-hunek bral sigra ngantiga kelawan suamimu Bumi Loka. Apunten Kang Mas Prabu, yen bile wonten tata bahasa neng kula nyinggung neng perasaane panjenengan Kang Mas Prabu Bumi Loka. Sedarange kula lontaraken keluh kesah batinisun Dewi Lokawati. Lungtulung Kang Mas Prabu, panjenengan boten murka aja sampe sewu jaganing perasaan isun Dewi Lokawati kang sebagai keluarga panjenengan Kang Mas Prabu. Beli bakal sewu suamimu Kang Mas. Isun selawase jumeneng ananing Lokajajar. Kahuripan isun sinandingan kelawan panjenengan. Tapi selawak sekian akeh keluh kesah ananing muka bumi yaiku langka maning sing dari penghuni bumi orang akui bahwasane sampai niki artinya keberadaannya pemimpinannya sampean kang ananing Lokajajar kang. Kinsun gilirane mimireni mimireni nangkane sing duwe wilayah sarang bos rengge keding mamai topan mamai topan wong sing paling emang terus apa keluhane penghuni bumi Dimas Garwaku? Langka maning bangsa neng satuan Kang. Padang angluh langka sing dadi kumadiran Kang ananing bumi. Langka empane jek Kang Mas.
Cukup, Dimas. Aku tumanya dumateng paman kumbang ali-ali blak-blak wajah gerah cangak kabeh putra-putra saking kahyangan kumbang ali-ali. Mangga, Gusti. Laporkan ketentuan hana ning muka bumi. Paduka Prabu, duka ingkang kula sangga, bendu ingkang kula suwi, sesuai kelawan apa kang diucapaken keluargane panjenengan, iku membuktikaken sesuai kelawan apa sing kula kerjakaken khususe ning amparan bumi paduka. Sae paduka, sawise kula terjun ning hamparan bumi, yantap Busringgi, busringgi, minangkan nama topang gue sarang mimireni minangkan gue bilang ayah gue. Kumbang ali-ali, ripon paduka, blak-blak wajah, gagak kirang, tangis. Wis paham ta panjenengan laporan kula ku paduka. Wis tak siwai ning bumi lohan. Manusia beri kesuburan. Rongokaken bumi lokar ngantika. Di depan sampean kami. Yen manusia beri kesuburan ana ning bercokol di atas bumi. Berarti durung ngerti. Supaya memaafkan sampean, rongokaken bumi loha dat nur bumi rohalam raja apa bu? Orang anak bumi langit segandung gede kalau mercak orang mega duda jelek bumi, jelek langit bumi dinuka langit pinuka. Kang Tun giliran Kang Disma, Kang Disma, Kang Disma dewe. Sareng Mas Slamet bosat ten ini aja ida. Mama Kang Tun tarja minangkan Epo Prabu Erlangga. Wong sing paling eman, wong sing paling saya salah awas awas paman lakon tua iki paman Dimas saksenanan iki kagak lakon tua iki nggih Kang Mas Prabu hebat temen panitia njaluk lakon e mengke maksude priwen Gusti Prabu eteng kecap abot sanggane are lakon tua gambaran ingbu anak paribasa sir budi lemah muda langit binuga bumi melahirkan bumi mendewasakan bumi memberkahi sedunia pasti kudu ingat manusia kudu kesyukuran manusia mangan asil sing bumi laras seneng ning dhuwur bumi sae gawe bangunan di atas bumi bencang manusia mati di dalam bumi paman kadang-kadang singaran manusia ku ora jero tekang kono paduka Prabu kulaku males nasihati ngupai wara-warah kelawan manusia
angger singaran manusia mah perilaku blesak sing dilakukan. Penciptaku ora bohong, paman. Benar, Gusti Prabu. Penciptaku ora salah. Ingat rongokaken pepatah bumi loka. Cong priben cong. Paman, nggih. Seputreng jagat ajianku. Bumi, geni, angin, banyu, pusakan yang manusia. Nggih. Silam, silem, siluman, pengikut yang manusia. Sae. Yen silam, silem, siluman berikut ing manusia. Bencang bakal set maring raja nih sang jadil jana dulu bukan kebagi itu kaman buh bener banget Paduka Prabu, tapi sing tak sayang akan kulaki Paduka Prabu langkah wong lian langkah wong sejen sing disalahkan manusia ihwal tumindak lakone panjenengan seorang pemimpin ora mampu kanggo nyuburaken ora mampu kanggo ngingetaken melusa Paduka Prabu. Lamun loka bumi sing bisi umbar amarah napsune loka bumi rebos ning surga manik loka nemoni pengestu sang raja dewa tapi aja gerak marah bapak sebab pripun alkin ora dewekan. Bahkan seluruh penghuni di atas bumi ana sebagian pripun nggih manusia tidak bisa menduakan Tuhan. Bener kah begitu paman? Sebenarnya memang konon Paduka Prabu memang ana paman sing ora menduakan Tuhan hanya 5 orang kali bang manusia tapi itu manusia. Rongokaken ya Pak. Ncong pripet. Sing beli menduakan Tuhan ana 5 macam. Antarane Paduka. Siji langit. Loro bulan. Telu srengenge. Papat bumi. Lima. 5 kekayon. Oh, mengkon. Sing aran kekayon sekalipun nomor 5 taate luar biasa. Contone. Iya. Diudani bae pirang taun ya meneng bae. Baik dipanasi berapa puluh bulan ya meneng baik ditegor ya mangga disirami yasro ya dendongi wewe gombel ya oleh dibakar ya meneng baik yongan iku tidak menduakan Tuhan patuh dengan perintah ya paman mangpulo estu makaten aku rada curiga lagi apa sih pun dikurang Mas Prabu. Yenki mungkin ana swijine yang manusia membedakan tentang kepercayaan. Oh ya. Apa menghoba dengan pangabisannya manusia. Sebab yang dulu kala menciptakan manusia benjang duwe bisa, bangsa yang siluman duwe sesa. Sekalipun ora kuasa, bukan apa gitu. Engko arep merapalaken sampai ke sing saka gonjang-ganjing ning dunia. Dados menurut panjenengan ana sosok figur manusia sing sumedhak ngina prajan nepak tunggang taya marang kewibawaan Paduka Prabu. Berbeda prinsip, berbeda pendapat. Singaran berbeda pendapat secara langsung berbeda politik. Kalau dua-duanya manusia berbeda politik, tak lama lagi dunia akan kresek kandal politik. Bukan apa gitu? Rayi, Kang Mas Prabu, Bumi Loka. Isun percaya ning kemampuane sampean. Mulai semanten, sampean kedah buktiaken sapa setuhune yang manusia kang selalu gawe susuban ning batin lan perasaane sampean uga isun Dewi Lokawati, Kang Mas Prabu. Bacek, wedi meneh, Yayi. Jogi. Awas paman, hong. Ing jagat mustika ning bumi ingsun sejati ning urip sapa wurung maring ingsun dewek ingkang wuru ibu bumi bapa langit jong sapa Paduka
ana wong tua. Wong tua. Ana wong tua. Cuma wong tua-tua bae. Wong tuane manja. Waduh. Wong tua lanang ta wadon kono Kang Mas Prabu? Lanang ya iki. Lanang. Katon ta Gusti. Kira memangsa katon. Oh, lagi ngemep wong tuane ngemep. Katon. Masa katon. Encong gelang Gusti, gelang. Kula mah penasaran iki. Katon kan katokaken katon. Coba. Mangsa katon. Encong. Anak katon. Anak kapal bae. Ning gampal tangane panjenengan Gusti. Ning suka selamat iki sing katon wong loro. Wong loro. Patarja kalau kaji indah. Katon sote esuk e bayaran. Sok mbah sampean mematep duit. Ana wong tuan nanjak ning Gunung Ampar. Lawan ngebet-ngebet hitam kang warna iku. Dimas, kula dalang Kang Mas Prabu. Kakang permisi. Hah? Arep ngelacak manusak kaki-kaki sing jumeneng ing Gunung Hamparan. Sapa manusane? Sehingga wani-wanine sumbar-sumbar kemanigan lawan Dewi Loka. Jadi sampean arep ninggalaken maning Dewi Lokawati. Iya. Kang Mas Prabu. Yen tek ade kang kaya mengkono sampean pengen bebela ananing makhluk bumi, lung tulung Kang Mas, sing hati-hati, sing waspada sampeanku. Duweni pikiran lawan bangsane-bangsane yang manusia. Kabeh gak bangsane manusia ku pikirane licik. Tapi ingat ini masih harus berdoa. Paman, lumpambai aja bareng karawan aku. Anak sing mamba ning Geganawiyati, anak sing mamba ning juru bumi, anak sing kebur ning lautan, bencang ketemu kelawan aku ning sesrek Gunung Ampar. Selamat berjuang. Selamat berjuang Gusti Prabu. Ya dewa sang widiwasa. Punten Gusti Prabu, punten, punten. Kula kudu sisi ati lain mepengen nasehati. Ajak kesusu keburu nafsu. Sebab singaran nafsu kembangnya tiwas. Kono. Wadir kehadiran paduka Prabu ning Gunung Amparan ngantarakan nyawa kula. Koh ning lebakian paman. Kula khawatir kang sebagai keluargane. Ting bating ning jayane kaya dene Kang Mas Prabu Bumi Loka. Kenang ning apese. Ning blaine. Ning cilakane. Sing rugi sapa. Yaisun sing dadi keluargane. Tapi tenang Gusti Ratu. Lungane panjenengan paduka Prabu ora bakal nyalira. Kula kang badhe ngincangi. Turut kanggo menyelamataken buk menawa anak kejadian sing ora dipengeni. Konon esun pasrah ning segala-galane turutana kaya dene tumindak e Kang Mas Prabu Bumi Loka. Langka maning iwal sampean-sampean kabeh sing kudu turut andil, turut bela pati ning sing dadi pemimpin, paman. Amit kondur Gusti Ratu. Aja ngangluh pangelan. Wahai kabeh prajurit, aja sampai meneng lawan meneng ya. Ayo metu saking sajroning istana Loka Jajar diiring tumindak lakune Gusti Prabu Bumi Loka. Permisi Gusti Ratu. Mangga paman. Sing hati-hati. Kang Mas Prabu. Isun ora bakal menang kelawan menang. Enake sing dadi laki, enake isun kang dadi keluarga. Isun dadonga awan kelawan bengi kanggo keselamatane sampean Kang Mas Prabu Bumi Loka.